Halo guys, ini langsung ada dipakai. Tunggu guys. Tadi ada habis saja acara ya. Ini sop nyambel jamur, anak jamur. Boleh anak jamur, anak pentol sembarang kalian. Boleh. Digunakan mbak. Yuk, panci ini. Ngelewar. Lagi jamur ini. Udah ya. Set. Ini lauknya adalah balado, telur. Ambil 2, protein harus banyak. Tempe harus ambil 2. Tempat sendoknya Udah pakai. tutup. Mantap. Blender sudah pakai ini. Dice coba. Dua anak sebenarnya ayam mau sope. Enek. Ayam dondo. Coba. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Telat Mang. Ki sop istimewa ki jenenge. Dia agak proteinnya, agak seratnya. Mantap. Nah, Cis. Tempe ini nek. gimana Bola masak full lawuh, agak guys. enak gimana? Kalau masak apa itu enak guys. Ini fokus arpe budal. Ngal budal metu karo biang. Saya konten ya. Nenek musiknya, nenek musik buka sae. Delok. Kan kono-kono mburi khusus wong wedok. Gue tripod ini. Enggak. Ger. ya serius terang-terang gitu ya. Banter tenan iki. Kalau Kang Sukimin wingi anyaran menyang mbek Pak iki semaput. Saking puanase niku. Walah hapus ganti hati belas. Susu Kimin iki sing dia. Tunggale Kang Sukiman. Adine disuwek ya. Sing nang Bapakane gendeng. Rika kae to, Pak. Sing gendeng mang. Lah ya Oh, Rika. bodrek ah. Iya. Men bodrek ah. Ya men bodrek. Semaput. Semaput walah dadi uyungan akhirnya terus tak kon njipukne mobil siaga nang Lulu. kelurahan kuwi. Lulu Sampai manut. Kuwi terus digowo nang Randu. Oh. Cuma kejalane goro-gorone yo kondang mangan gak mangan, kondang mangan ngono kuwi terus akhirnya Smart. masuk angin, keringet metu kuwabeh goblok. Wah, wis gak iso apa-apa. Sempat wis ditekoki meneng gak iso jawab. Wah, aku wedi. Soalnya kan Weroki, aku kon idak-idak tak idak-idak. Wis buta iki nak tumpakno sepeda motor gak iso. Gak Dicoba aja, gak harus kelentuk. Wis tak gotong neh, tak dokne. Toh kan tak kon golekno mobil kuwi. Di akhirnya diterno mobil Pak Lurah nang Randu. Pak Lurah yo wis jrepot kabeh cek katokan cekak antara dandan nunggone wong dandan ratan. Anu tebu kuwi. Terus langsung diterno nang Randu. Ya alhamdulillah. Kan PKU niku. Sehat. PKU Randu niku. Iya. Soalnya tebu memang bayarannya akeh tapi walah rekasane panas. Sumuk Biasa ya nggih. gak kuat. Gak kuat. Nah wis sing ngomong walah urung tau ngono. Tebuhi rekoso ya enek duite akeh tapi Tapi rekoso. rekoso rene momen. Nah urung wis kulino nyemplung. Berarti rekoso ora iku kudu iso ngatur polahe sikone kondisi awak. Nggih. Kira-kira anu yo. Coba nes baturan sa stok sa. Sikone sik mendetik. Kuwi cara mono kudune diatur. Lah Pak yo ngramu wis bengoki kon leren tapi ya wis gak apa-apa, aku wis biasa kok nak mbok nak Pak sering terlalu cepat leren kuwi malah
limpek sih. Masalah Masalahnya apa? Kan keringat wis 100. nggih. Engko terus garing, keringetan neh kuwi cepet mbek cara Alah. Tapi nek alon-alon biasa, kuwi malah menak ae. Cara mana Terus enak sama. trike ya. Iya, lho iya nek gak ngono, gak tapi jarang. Wong ngono kuwi kok pola pikirane gak bae ngono kok pikirane awake dhewe kok. Nah sing ngurung kulino gramo, del kon gramo gak kuat. Del cepet ya masa cepet. Kuwi mesti langsung pro leren. Leren. Tapi nek pae gak hotel Santai-santai terus tapi. malah patah nak dicak leren-leren. Kok awale kulinane ping awale wis kulino gramo, merge apa ae Nggih. nak leren-leren malah kalah. Langsung pack langsung ya. Malah mbe aku. Bukan kulit kayak neng nganu sing ijo. Cemplungnya Iya, barang rasting hijau kalau. Gua plastiknya. Enak teh. Enak ta ya. Nah, apa pindah kene? Pindah kene lo, Cah. Cah, Apa kene ada atom ya sebatune? Kepruki ngono kan lo, Cah, kene ada atom. kena baskom. Iya, aku terus kayak ini. Pak emang kalah. Aku ya ngono, bature leren dibunga-bunga ya. Oh, cedol leren nak Pak wis. Pramono tak hitung wis rada suwi ya lerene ya. Angkat neh ngono. Tapi nak kesuwen kene iki nganti atus. Iya. Menak nang awak. Soalnya awake di Neng salah Iya. Ngono. Dadi ya kudu iso ngatur. ngatur. Mas yo mergi kasar lah. Nek wonge pemikirannya gak jernih ya ngono kuwi. Mergi kasar kudu duwe carane Dia ngatur. kudu orang mikir. Mergi pake lulus ya. Nggih. Yo kuwi ndelok kondisine awak piye. Wis kalau leren yo leren. Nggih. Wis oh error dipriksa walah ambruk. Akeh-akeh ngono. Nggih. Mergi apa ae kudu ngatur awake. Terus Teh nang kono suwir guys nah anginnya. masalah ngombe adem kuwi malah jarang Pak ya. Ngombene ya banyu putih biasa nak kulino dicor terlalu es Batu, es. iso gumoh Hmm. malah gak tahan aku Nggih. ngombe es sih gak Kakean es ngono iki. iya gumoh malah gak menak nang awak rasane jadi ya air putih Tapi nawang mau santai, gak dolanan, gak Ya kan pas ngeluin. Ayo, mana Kapia? Oh iya, sebeli. Nggih. Kapia mana? Wis dandan. Iso koyo kembar ya. Gak tunggal. Iya. Sengaja renang nawang. Oh iya. Nawang mbak sing podo sing kae kalau pernah kita beda Iya, tiga kita ada umpan itu, boleh sing apik. apa ronggon kan ronggon Iya, jahit penting karo tapi nomor job pero nok kelep mati itu. Dah pulang. Enggak oleh. Melok loh. Paling kono. bagian cukup parkir ya Ica bagian cukup parkir trik and trick guys. iku nek digone bantar kemungkinan tebu-tebu kuwi ya entek Dadal kabeh. teh. Tapi nak sing tebu awalnya sing gak ketebang, kemungkinan sing tebang kuwi gak gelem. Sing dhisik niku, sing gak ketebang dhisik. Wis parah oke sing mati. Atos. Parang kading nggone ketel. Iya. Rekoso, masa kuwi regane dhuwur lah tebangane. Kemungkinan sing tebang lho mbah gelem kok kan. Soalnya kan mesti jero-jero terus. Iya, terus oke sing garing. Lah duit iki engko sengkakno sampean. Apane? Duit iki. Iya, sampean. San iki kowe iki njaluk tulung wong ngene iki apa maksudnya kepiye-piye kan aku ngenteni pemikirane meledak dhek lah. Iya. Dhek milih dibayar dhek dhewe. Oh, ngono. Engko dipotong gaji dhek Nah, ngono. iki yang ngono. Ngene lho. Aku lagi tak bahas. Nggih. Ya perkara bel galer nang kan. Wis nangis sik. Iya. Nah, ini apa? Wis Pak, wong pengen dolan ora oleh ngono. Lho, wong aja ngono ta. Ngene lho ta. Kena dolan no. Saiki ngene ta. Orang larang wong dolan, kadang kala gak apa-apa, tapi saya nak dolan istilah cuma
pemborosan kuwi dikurangi ngono lho kan Nggih. dikurangi pokoke sing kira-kira gak positif maksudnya iki dikurangi ta maksudnya positif iki maksudnya metu sing kira-kira dihasil lah kuwi positif ngono lho maksudnya ngono nah kuwi tak kon ngurangi ngono lho nah kowe iki kudu ora paham pemikirane Masmu lah kowe sampeyan kebutuhan gede masa kowe ngene-ngene ngewangi kan kok sing ngewangi Masmu takonone ngono Nggih. kowe pikiranmu rong nyantol aku ngono Piro berarti? 10 10 11 pamongnya 11. iya Terus kiwa tengahnya 4, berarti 1,5. iya Iya. Iya tak? nah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12. Tang lo cagi, tungane leng. Wush. Hati-hati. Salam. Enggak, iya. Kayak amplop gak apa ya langsung. 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Pas. Tungnya, gue keliru. enggak Ya bener mau. 15. Tungnya, kok Pak, ada dia ngitung amplop. keliru. Di gue Iki kayak amplop. pun amplop pisan. Cerita siji. Pun amplop pisan. Oh, telu. Apa bisa tak malah pena? 5. 6 7 8 9 10, 11, 12, 13, 14, 14 kan 14. 15 sudah 15. Jadi sing apa jenenge tanggane papat karo seksine apa sing Kaure kaure 11. pamongnya 11. Pamonge. Karo rokok sak pres. Iku di apa? Di amplop stok-stok guys. Iya ki jene nek oleh dituku penak nggo. Penak nggo meja mangan-mangan penak. Pas yo nih. Tapi tak beda ya Larang. kok ben diatur Mas Nggih. amplop pamnya piro iki ngomong di amplop. Amplop loro yang mbok omong. oh lho akeh Endi? oh kan kok kulene ngene lho maksudnya iki tak dedene Kok pedidum ngono, pedidum Sak sini dhewe. iya maksudnya nah sing seksine urusan seksi kene tak terno Pak Oh, iya, wis aja cukup. ora butuh iki Pamonge di kan Mas kuwi. pamongane wis pasan dadi sitok wis karep Mas, kono leh Ya ndang longi 400. Mases Ini kira mbok longi 400. iya tapi kan urung tak terno Loh, Seksine ya ngene opo. Mas sing seksine sampean gowo. 400. Tuh, 2 hitung ae 3. 4 ya seksi. iya ngene iki dadene Tuh. sitok Kok lewat kakak sitok Kakan sitok. 5. oh iya hati tapi wak kandel Lawi Mas. 11. Hitungannya Pak, lagi meng anu Oh iya. Oke, oke. Lah kan hobi ke. Kayak sing melok seksi mang. seksi. Kene nek nyeksekno lemah iki ngono kuwi, guys. Nek ning gone sampean piye nek ning kene ngono kuwi. Beda Biasanya desa kan ya. desa mau cara Mau ning cara. kene ngono kuwi. Pak Endem ben takon makil iki kowe ya ora entuk amplop ngono. Heeh. Ning gone nganu kan Sing kae. amplop iki. Iya. Kae, sing kae. Kayak entuk amplop iki. Kayak entuk duit. Betul-betul. Iki kasake duit neno. Oh, iya. Pembalasan. Lek-lekan jadi. Wis Iki Nah, kasake nah, dikasih uang juga nggak ngefek, uangnya udah Udah banyak. bos besar. Betul. Tidak apa-apa. Oke. amin. Amin. Kok amin. Udah wes nopang ku dibaten. Udah umumnya mulai langsung udah wes ae. Masa sih? Heeh, maksudnya terno. Omanya ngarep ngono, guys. Omahnya sedak. Kayak ketok. Kok dibaten aduh ki ari iki piye gitu. Guyon. Oke. Guyon nek ngono kan semono wis bar. Alhamdulillah. Beres ngono guys maksudnya wis mari nek ning kene seperti itu. Aku
Awake dhewe sing nek ning dhisik sing ning kono kan nyeksekne gak yuk. Iya. Golekne. Tapi anu kowe. Ya banget mau pamong tak tremono luwih bareng kae ber. Yus pokok oga wis dadi siji wi. Pun setunggal. Hitung sak RT RW ini pokok 11. Pun setunggal nggih. Wong wis sama ngono. Nggih. Pun diparingi datane. Wis diwehna aku 11. Datane. Guys sing rono adike, guys. Adikmu ya. Kuwi. Bocil. Bocil. Waduh adik. Melati. Bocil kuwi, guys. Adik. Bocil stok wi. Tak smackdown ya. Adik guys. Sing dikebukan. Oke. Kotak ngono. Alhamdulillah guys ini kan wis baros. Terus menunggu sok ben karek mikir Ini sing ning kene iki geser bakal pindah, guys. betul. Sing kene Sudah di sini ya di sini. soalnya banyak sing komen kan jarene nek kulon pisan. Wedine kan. Dadi iso. Kok pindah rono pindah gak pindah. Gak guys, dadi sing nek kene tetep nek Sing ning kene. kene ya wis ning kene, guys. Ora pindah nenti-nenti karena ya posisi sing ning kono gaden dan apa wijik ning gaden dan apa wijine arep pindah rono pun apa wijine diganduli kene dan kenapa awak dhewe gelem dijak geser mrene karena lemahe wis sah wis ora nggone Mbah Marsam. Betul. Wis nggone Ica maksudnya wis diwaris. Jadi ini dhewe pas rene nginepe ndek omahe Ica. Jadi nek kene nginepe ning omahe Ica. sing duwe hak kan Ica ngono guys. Seperti itu. Ya rezeki Ica guys. Rezeki Ica. Nek omah cek omahe Pak Ane. Omah iki cek omahe Pak Ane. Tapi nek omahe Ica ngono lho. Cuma ning kono Tramono Pak iki duwe balungan omah anyar Tramono besok sing dideki ning kono ya kuwi. Sing kuwi. Suatu saat nanti nek wis lengkap maksudnya nek wis enek usuke, wis enek renge, enek gendenge ngono seperti itu. Seperti itu. Tapi untuk sementara ndek kene ae. Ya wis ning kene ae, pokok Kene ae. ning kene beberapa tahun ora iso ngaleh ning kene mbah Cik urip kok. Tetep ndek kene. Tetep ning kene. Seperti itu ya. Sekian matur suwun. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Dadi wis bar wis lunas wis intine kok karek mikir apa persiapan. Cek garap wong. Kene Bang. Wong nyeksekne mung ora kene tok motor. Berarti pindah-pindah berarti. Kene tok ronggon ya kan salah. Walah. Kene tak ronggon terus jiriru. Lah kuwi ijek Mbak Nurul karo sing wong jiriru ijek nang kono. Lah kowe nang sapa? Iya Mas. Maksud Wong ijek garap. Iya, sik rompel. Seperti itu guys. Mbah turu guys. Nah itu ini jero. Gitu. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like dan follow banyak ya guys. dan diramaikan terus. Tanpa terkecuali Amin, amin. Ditone saka hal-hal Negatif, negatif, amin. ngomong negatif, terus rezeki dilancarno, Amin, rezeki amin. dilimpahno, sukses Sugeling eling ya. Seperti itu. Sugeling karo apa jenenge keluarga di omah sing merantau di aja kono. Assalamualaikum Warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Aku mau turu. 100 mulai guys. Apa jenenge? Oh, Pak Engong malah kandang awet malah sore. Awet dia Ada prono guys arep aneh acara aneh. Awet pisan. Gon sampah yang gurih ya. Kilo. Mbak Kliwon siapa yang dia, Pak? Iya kipreng ya. Alhamdulillah. Wirono kuwi. Nek arane tebu urip kae wong corone teko sawah. Pinten red dek begini? Ya. 6. Hah? Nah, pertamane mungkin wingi sekitar 6 lho. 6. 7 ya. 6 red. Sekarang mau pindah sana. Terus sama Pak aku tak. Ini
Rumah bikin kenangan tersendiri guys. Bagi warga Pak Kandil itu rumah sejarah. Rumah Ada legend. kenangan manis, pahit juga di sini dari awal berumah tangga. Makanya sekarang itu dijual, saya beli meskipun ya cuma seperti ini, tapi Alhamdulillah. buat kenangan manis tersendiri ini bagi Pak Kandil ya. Banyak kenangan-kenangan guys, guys. Nah, Ya, pada yang turin. Banyak kenangannya masalahnya guys, apa? guys. Masalahnya kan Semua mulai awal dari rumah tangga, punya anak sampai 5. di sini semua. Nah, kan cuma di sini. Ada yang di sini loh guys. Pembarat dan itu. Terus akhirnya ditutupi guys. Berarti hitungannya niki angsal pinten nih? Wingi Kresa. Kresa? Iya lah iki Kresa lho. nambah ngene iki lho, contohnya ya lho, ada tebune mam. Gelis namanya. Gelis. Kalau gitu nih guys. Kerasa. Berarti kerasa aja double Iya, kayu nih. kan iki cepat. Proses cepat. Nah, Orang rusak tebu. Kresa tebu. Kalau pakai kayu seperti ini bersih guys. Ini halus. Sampai kalau pakai arit kadang-kadang patah yang ininya aja. Kalau ini mau cepet pisang. Oh, Kalau pakai arit kadang-kadang sekali tangan tapek belok ini pasti putus. Kalau Putus, pakai yes. ini enggak. Ini sampai tinggi bisa. Sampai Oh. tinggi segini bisa bersih. Seperti yang biasa saya rawat punya Mbah Wadi yang bosnya Pak Kancil itu semua sampai segini Nggih. bisa. Nah, ini prosesnya gini. temen kapan-kapan guys, hari nenek, nek urung tebang kita lihat Ini guys. cepet. Jadi prosesnya kalau Pak Oh, Kancil iya, sama Kresa penak. itu borong. Jadi cepat bisa dioyak. Seperti ini. Jadi Oh. kertasnya pun halus. Kalau pakai arit itu cuma patah ininya aja. Enggak. Terus kadang dia kena tebune ya. Nah, kebuli. Nah ini kebuli guys. Nah, Nah, ini. Kalau Kresa tebu awal masa pertumbuhan, bawahnya ini harus bersih guys. bersih. Nah, jadi ini nanti tumbuh tunasnya lagi. Oh, Ini, nah. Jadi buat family yang punya suka melihara tebu ya seperti ini pakainya alat Pandir ini terinspirasi dari pemikiran sendiri biar cepat bagaimana caranya terus bikin seperti ini guys. Walah. Nah, jadi enak. Oh. Jadi Enak, kalau enak. pakai arit tuh kadang-kadang loh. Belok kena tebune. Nah seperti itu. Wah, tebune cacat. Pakai ini. Berarti nggih ndamel ki ambek iki. Iya lah, Oh. gawe cuna gerajan kayu akeh. Jadi bisa Bervariasi, guys. biak Kreatif. sampai tebu tinggi juga bisa. Bisa. Kalau cuma arit itu kan nggak nyampe. Nggih. Nggak nyampe kalau ini bisa kresak sampai total. Nah, jadi- Kapan-kapan nek niku nek nginep mriki mulih nek Yo, aduh, tuh, tebune nek dereng panen. Tebu Nek ngene. urung. Nek nggih, oh dereng. Oh, tebu Thailand. Nah nggih. Nah, Area paling kita sekitar lihat Mbah guys. Wadi itu tebunya Mbah Wadi itu paling nomor 1 guys. Itu yang ngerawat Pak Kanil dari kecil, Wah. dari sampai kedua panen kedua ini. Nggih. Hati Mbak ya. Pamit karo Mbak sik. Aku harus balik. Ya. Balik sih. Iya iya. Baik ya. Pamit sih Mbak. Iya ya, iya iya. Nggih. Mbak klik guys. Timang ada RP Rono ki ngarep dong ya. Enggak. Tunggu ya. Pengaret. Ndang. Aku ngetro beras. Pengaret guys. Duwe open-openan guys. Apa kok. Oke, oke.